Entuk kabeh. Alhamdulillah ya lumayan. Tak ceritani lucu aku gitu. Piye. Itu milar iku mau enek wong mancing cerita karo aku. Padahal aku posisi aku yo ora takon apa yo posisi aku. Takon. Lah kok memroy ngomong karo aku. Mas, babone kena. Kena Kang. Aku nyauri ngono to rapi arep nyauri mesti nyauri. Aku ora takon yo ora penang. Iya, menghargailah ya. Menghormati lah. Kena Kang. Iya, gede. Ya sekitaran sekiluan lah bobote. Iya gede kan gede lah sekiluan ya lumayan lah. Aku penasaran nyedek sih dan aku tak delok kan. Ya Allah. Sekiluan pancen omongan wong tukang golek irang percaya. Paling karo iki. Nah, karo iki. Iki kayaknya gede-gedene iki. Lah iki lho paling dimangonan apa kowe sekiluan. Ya alah ya ora enek nang. Lah kuwi pone mari mulih dimasak mari ngono nang cerita karo wong-wong malah dadi 2 kilo bobote. Iya. Nang karo iki yo ngono gede-gedene iki pola. Mana dah? Iya. Sampai aku tunggu you no. Aku tunggu yo wak semono kaya bobot kurang luwih sekilo ngomong ketek-ketek tem. Ndi coba. Oh iya ya. Nang karo iki adoh. Oke.